Cocok. Kaki Pak Nia Sumengko sugeng siang sugeng midhangetaken. Nggih kula terangken panjenengan datang Pak Yem Isor Sukun sebenarnya live streaming matur suwun Cak Sukri nggih. Amat nuwun ingkang kagungan 6879 kaki Pak Yem Isor Sukun. Nggih, pun katal tanggal 26 bulan 10 balik dan pun Pak Sofi kaya. Aja lali bola duit bako akeh pasan duit. Sora kerasan keluyuran nang goleki sing ngendi sayang mobang-mobang minder anggon kunggon lei ora krasa esuk awan nganti manin ngati liyo kanyaya kleang-kleang tak sawak menclok ning epak kekencanan ngerintik saka kantong serwi ngoceh dheweke ngalepet clokan Welang kae tak suwun mbok aja ngecen padha kuning agawe pikirku pusing klereken kirang tak sawang tak mamanise tiba bunga yen klakon nyanding slirane Nuran kepangatiku kejantolian tobat Yesi podang ngendok ati keprana Nara mendro nanti kutan saya totro Son selanani Son abikat pulute bedo aku kilingan kuput kae ya cik yen tak golere ya cik gak apa-apa hotel yo larang mau ngono wae kok inget jaga kepak tulisan kae pas ponakku lho ngono coret-coret warna abang tandha kasih sayang tobat ya Jangangi ku fokus orang ora biyen nate piye to dik tak go aku tresno oh berarti cilik
nganti besok tumeka saiki aku kae kepak cerita tengah wengi ati jagat rino catetan sakjroning ati datan utur iso padhe saya perhati aku kowe dadi garwa ya dek arep koler piye iku bok asmara tapi lenak ya dik